karo ndodok mau lho. Apa toh? Ora. Wong wece iki wong iki. Wong jenenge Tresna iki Mas Abot ketok enteng ngono lho ya Be ya. Soalnya enggak tahu. Urung tau mangku ngomong abot. Ayo jajal. Paling ya sak ton. Rasa tresna kang sejati manggian lestari. Mas. Hitung tembang suci Mas. yang sumi sajroning sepi cahyamu Monggo Mas. medangi Mas. tolong meneng wong enek wong kemesraan kok iso ditawani es tak dublak raimu lho. Kanca-kanca Mas. Kamu serius nggak sih sama aku itu? Lah pengen diskusi mboten. Romansa Yang ini kan gawe baperin netizen toh Mas. selanang kurang tak. Langsung prek tuwur. Apa wi? Diselim bledos. Perang ye? Kok perang to yo nyanyi to. Iki seragame kostume wis padha lho, Be. Padha. Jare. Oh iya. Sawet Lho, yo. kok iso setel iki mau? Weh, Lah pripun? kok iso kompak men kanca-kanca ki? Iso? Weh, Lah pripun sore wis weanan nggih apa engko? Ngono lho. Repepeh lho, Be. jare sak warnane ijo kok. Kita ijo ki tegese apa? Iki lo jodohku. Nah. Aku ora tolak-tolak. Ijo artinya apa Mas? Apa? Ijo sing tak sebutne mah lho. Kowe ku sing aktif to, celang. Ora ono. Apa sayangku Niken? Lah ora ono men ning burine, Ben pacaran. Ngene lho, nek pacaran kaya Niken cekel tangane. Kamu tahu nggak cinta itu apa? Cinta itu apa? Cinta itu manis. Manis itu kayak madu. Madu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Iya. Kalau kamu cinta sama aku, maukah kamu tak entup? Ngono lho. Iki yo minangkani pamundhut Mas TB. Napa, Mas? Pak. Ya iki mau kasih nyuwun Niken Salindri supaya duet karo Mas Ardi gitu tuh. Aku ning sing nyuwun para netizen semuanya Mbak Niken diaturi duet. Oke. Sing lagi viral ning TikTok Dik B. Napa? Ya kuwi Niken karo Ardi kuwi. Oke niki viral niki. Ya. Mula awake dhewe lek mung isone gawe seneng sing padha mirsani. Alah leres. Ibaratnya bakul iso ngedoli, Pak. Betul. Yo daterke yo. Ayo nduk Ken. Ya nduk Ken. Sanidi dimanapun berada. Mas Ardi ya. Mas Ardi, yuk support musik. Ya, bayang apa? Mas Ardi. Piye, Be? Pon kula nek niki wis ora arep ganggu, Pak kula. Kamu ndak usah nyebut lagi ya. Kenapa? Lainnya Arni. Kamu tuh mencari gara-gara nanti dia tuh cemburu tahu nggak sih? Arni ya apa to? Sik. Sampean anu to, memang ada rasa karo iki. Ih. Nggak ada sih. Apa kuwi ngene kok artinya apa to, Pak? Enggak ada. Sampean anu wis tukar gendeng. Iki seragame kostume wis padha lho, Be. Padha. Jare. Oh iya. Sawet Lho, kok iso setel iki mau? Weh, Lah pripun? kok iso kompak men kanca-kanca ki? Iso? Weh, Lah pripun sore wis weanan nggih apa engko? Ngono lho. Repepeh lho, Be. jare sak warnane ijo kok. Kita ijo ki tegese apa? Iki lo jodohku. Nah. Aku ora tolak-tolak. Ijo artinya apa Mas? Apa?
Ijo sing tak sebutne mah lho. Kowe ku sing aktif to, celang. Ora ono. Apa sayangku Niken? Ora ono men ning burine, Kowe iki aku ora ono. alah rasa juare pinter dhewe kowe. Ngene. Dalam sayang. Urung ya. Urung Niken. Niken, Ya, Sandalmu ukuran berapa? sandalmu ukuran berapa? 47. Sikil mau perahu iki. Lah nek sandale arep ditukone tenang. Loro dek Kondae. lho ukuran jujur kan. Sandalmu ukuran berapa? 40. Oh 40. Kadang ya 39, kadang 35, kadang 40. Oh kadang 39, kadang 40, kadang 39, kadang 40, kadang 35. Takon apa nih? Takon. Ora mesti. Kok ora mesti jare niki ngono. Iya, soalnya ini kakinya separuh 35, separuhnya 39. Jadi penceng. Oh kayak bebek. Biasanya kakinya yang separuh 35, yang separuh 39 katanya Niken. Takon apa nih? Nyapa kok perantarai? Loh, lah yo wong gue mik kayak padha kerumune kok. Kayak Sing goblok iki kowe kok bewe. Ngomong dhewe iso kok. ben pacaran. Ini loh, nek pacaran kayak Niken cekel tangane. Kamu tahu nggak cinta itu apa? Cinta itu apa? Cinta itu manis. Manis itu kayak madu. Madu berasal dari tawon, dan tawon itu punya entup. Iya. Kalau kamu cinta sama aku, maukah kamu tak entup? Ngono lho. Wes ora tau. Terus aku dintup karo TB. Nek sing wedok aktif, sing lanang ki ndak aktif ndak masalah, saling melengkapi Mas. Ora kaya kowe yo sing wedok aktif, sing lanang aktif. Gelut. Ah bener kuwi, jodohke ngono kuwi. Kalah karo aku. Lah kowe piye? Aku biyen pacaran karo bojoku 2 wulan lho. Bojoku Nyapa? wis meteng 3 wulan. Lah, Weh, piye kuwi? Ora. Nek aku karo butuwi iki ya ngono. Pripun, Pak? Sing aktif butuwi aku asline wong lanang menengan. Oh, Ngono lho. Allah. Ora do percaya. Meneng nang titik-titik nesu. Wis gak sandi gak Gak kalo biarkan berdua. Kamu mau nyanyi apa? Lestari we. Lestari. Kok lestari terus? Lah, kuwi ora apal-apal kok. Ya, yuk. Kamu serius nggak sih sama aku itu? Yo. Lah pengen ini diskusi mboten. Romantis Yang ini kan gawe baperin netizen toh, Mas. selana kurang tak. Langsung prek tuwur lho. Apa we? Diselim bledos. Perang ye. Kok perang to yo nyanyi to. Nyanyi. Lestari iso kowe be, lestari be. Lestari ya iso to. Iso to kowe be? Sang Dewi Sigro Anata Baris. Piye lo? Kowe ibu dalang iki kok. Wis rasane Saya aja. Ah, iki ajarno kendel to be? Lampun iki lho. Heh? Wes lah tangane. Nah, nek duitku kiri, musuh kiri, iki tangan nah iki. Nah, terus Sah. Wes, ayo coba action ngomong satu kata yang romantis. ral. Dek iki ndak iso berkata-kata sine bisu. Anu ral lagu lestari ral. Sing wedok kaya galak men to. Lagi iso ngomong ya lagi kita warai. Ba ngono. Ayo ral. Sang Dewi Rasa. Anata baris. Rasa terus no. Rasa tresno kang sejati manggiyo lestari Angitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu madangi saratri. KDRT Mas ndak boleh Mas. Sik KDRT Mas ndak boleh. Aku kawas iki gregeten lho. Ngawas iki. ora sing nembang iki kok sing geger kowe doan apa? Gregeten Pak. Kowe cara tenan-tenan iki wemes Pak. Pengen ngopo? Pengen nonyu iki lah. Ini tonggo. Linggih sik. Kurang menghayati ini lho. Piye neh? Bisa kita contohnya ya. Wes culun sik. Tuk. Kok niku kok. Rasa tresno kang sejati manggih lestari. Ngono lho.
Ayo coba Mas Ardi. Karo ndodok mau lho. Apa toh? Ora. Allah. Wong wece iki wong iki. Wong jenenge Tresno iki Mas Abot ketok enteng ngono lho ya Be ya. Soalnya nggak tahu. Urung tau mangku ngomong abot. Ayo jajal. Paling ya sak ton. Rasa Rasa tresna kang sejati manggian lestari Mas. Hangiteng tembang suci Mas. yang semi sajroning sepi cahyamu Monggo Mas. medangi Mas. tolong meneng wong ana wong kemesraan kok iso ditawani es tak dublak raimu lho Kanca-kanca Mas. Loh, aku Pladen. Iki kan pesta pernikahan toh. Jupanes dokan. Ama minum ini. Es Mas. Bakule rene kabeh sing urung teh. iki teh bakal to? Legi ora? Tenang. Mas, lagi. Pak, idumu mah. Ganti. Sapa sing urung? Kene wis tenang ae. Bayar lho, Bek. Iki wong golek duit iso apa jupuk gorene? Lho, Itu properti toh? Ngawur. Piye to? Bayaran lho, Bek. Sapa sing urung kene? Pokoke los. Wah. Kene, bakule korene rene, kene lupa. Terus gleleng. Kene, tenang ae. Hitung kabeh piro nam? Tenang ae, Bek. Los. Sing bayarin sapa? Aja banter-banter. Sing ning jaba sing melok ning gone pesta rakyat mau lho. Melok rene engko. Wis, sing bayar sapa nek ora kowe to, Be? Ketua dagelan sapa? Nah, Aku mang jiko siji. Ora dong, ora urus kene. Lah, monggo kanca-kanca yoga sing urung pengen. Wes dari jopo jadi celok. Ya ampun. Oh, akhirnya sudah bayar. Sasu, Pak. Oh, aman. Ayo, kanca-kanca, ayo. Sing bayar sapa, Be? Lah niku lho, Pak. Pak niku lho, Pak. Lah niku lho, Pak. Oke. Entah piro kono ngomong. Aku kok tak omong Pak Estu. Oke. Mun mangke diitung 1 2 cacile cilik sing didemel cacile cilik, demel cacile cilik. Niki kagem anu. Nggih. Yuk monggo kanca-kanca Dwija larasnya Indonesia. Iya, ya. Ya. Oh, ya aja nakal ngono to, Ken. Wong bes kabeh iso ngelap tangane lho. Kok ngelap liyane. Aja bes kap jare. ora apa-apa wis sampe rombongane. Iya. Wis bar iki akuane wis ya. Kok aja dikumbah. Aja dikumbah. Pendak sesuk nggae seragam iki lek enek semute ya kuwi rezekine. Oh, alah kayak iki. Monggo yuk. Biyo pesta malandoan. Walah. Syukuran nggih ngeten niki. Syukuran ning ngono kuwi ya. Syukuran ulang tahun bojone TB niki. Heeh, ya. Ya, ada. Ya. Rasa tresna kang sejati manggiya lestari hangiteng tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu medangi saratri dadi kambange ati. Ya. Masuk ya. Gamelan masuk. Ada Mas Ardi. Ada Mbak Iken. Kon vokal Ardi dibanterke Mas Agus. Ya, kena Ardi. Gen gitu kuciu gen mendem. Saka Pak Kangko. Ngoten niku, Pak. Oke. Semarai mau. Mari apa? Marai mau ngerayu mosok ora mbak wane. Oh ya mari Mas mari. Privat lho. Nggo dompet ora? Njaluk piro? Nggo dompet ora? Ya nggowo to. Oh ya wis. Masa cek arep ngemis ora. Masih ada satu lagu. Nggih. Heeh, lagune karo Lintang karo Nduk Niken. Apa jenenge kuwi Lintang Asmara. Oh. Kowe to, duwete to Dik B. Apa? Ya kuwi Lintang Asmara. Ya, iki banyak sekali yang minta. Jane lagune sing anyar, Pak.
Apa? Dosang mustikaning Masmara. Oh, isa ta kuwi. Iso, Pak. Wow, isa ta musike. Isa kuwi. Do mustikaning Pujaning sih. Oh, kuwi lagu anyar. Nduk. Ya. Kuwi lagune sapa, Nduk? Lagunya yang lagi viral sekarang, Pak. Oh, gitu. Itu lagunya Mas. Siap. Mas Sopo. Loh, Ini, Ken, itu ada Wow, terima kasih. Oh, nggih siap. Terima kasih. Lah iki lho klambine kok Agni diganti Ardi ae. kelas. Ngene. Ya. Pun niki manut lagune Saiki saka Sanidi Surabaya ya. Sanidi Surabaya. Terima kasih Tante Jessi. Tante Terima Jessi. kasih Mbak, fans dari Agni. Terima kasih. Sehat selalu. Iki penggemar ini kan luar biasa. Wah, masa. Kaya ngono kuwi lho. Minta nadanya Mas. Minta nadanya. C. C. Ya. C mayor. Ya. Duh, kurang tinggi Mas, kurang tinggi. Berarti 4 ya. 4 berarti D. D. Duh. Mas, E 5 berarti. Keduren Mas, berarti 4, bener 4. Kowe aja njaluk lagu kancamu iki pikiran kowe ora kuat. Piye Mas? Kuat lintang kuat lintang. D ya, D. Suara apa iso? Yo, duet iki. Nah, iki dua sinden Jawa dari Timur. Kediri. Oh, Kediri. Nah, orang ngerti lintang kok semono gedene saiki wis ana nduk. Lagi ya, Pak anu ya Pak, duit lintang ya saiki Pak. Ning lemu aku ngono lho Mas. Ora, kowe lemu seger kok. Oh, Ini kan iki seger. Seger nopo? Seger dur. Ya Allah. Lah aku lak karo butuhi lho 11 12. Iya bener. Kowe ape omong apa kowe? Ndang ngomong. Kowe ape omong apa kok? Padahal lintang kali kula niki kaceke 1 tahun. Oh, 1 tahun. Kacek setahun. Wah, Nggih. Tuwek sapa? Tek kula. Oh, soalnya umure padha karo kowe lintang ya sak kowe kuwi. Umurmu piro ta, Ken? Heh? Umurmu piro to? 16. 16. Piye? Ah. Ora ketok kaya 15 tahun lah awakmu. Lah ketoke piro? 15. Wah, Gak mek padha to. 15 tahun to. Nek umurmu piro, Dik? aku 37. Sing mlaku. Lah sing berangkang. Serasa enggak. Ayo, lagu. Betul. Ayo deh. Sayang
puji syukur marang murbaning Gusti Kang Maha Kawasa ya nok ya. Awake dhewe ing ratri iki ing bengi iki pinaringan berkah nikmat sempat sehat selamat ya. Saengga bisa ngabyantara sowan minangkani dawuh timbalan saka panjenengane para agung para pepunden kang mapan ana ing DPD Pepabri Jawa Timur. Oh ngono ya ya. Utamane pepundenku ya bapakku panjenengane Bapak Majen TNI Purnawirawan Dr. Haji Estu Subagyo SEMM. Oh ngono ya. Muka yen to tanpa nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat selamat ya. Sing diparingake saka Gusti Allah marang awake dhewe sak kanca iso nyambung silaturahmi kelawan para warga agung ingkang mapan ana ing Kota Pahlawan ana ing Surabaya. Oh ngono ya ya. Nikmat sempat iki tegese apa? Sempat iki Gusti Allah memberikan kesempatan anggone awake dhewe lelumban ing ngreh kabudayan utamane wayang ya. Ya mung merga saka awake dhewe kelawan panjenengane Bapak Majen TNI Purnawirawan Dr. Haji Estu Subagyo SEMM wiles rawung ora mung sedina rong dina. Wis mataun-taun mari basane wis tak itung rambah kaping 3 iki no awake dhewe tinimbalan dening beliaunya ya. Sepisanan ana daleme Kertasana ana ing Nganjuk sing angka 2 ana ing Madiun ya, sing angka 3 ana ing kantor DPD Pepabri Jawa Timur ing Kota Surabaya iki. Wah, wis kaping 3 iki ya panjenengane. Heeh. Oh ya, uyang merga rasa tresna kang sarta rageting paseduluran tumraping awake dhewe beliaunya kelingan emot kelawan awake dhewe wekasan awake dhewe ditimbali ndelalah ana sempat ana ing kesempatan. Wo ngono jane sing dikersakne mau bengi malam Minggu ning gandeng awake dhewe malam Minggu wis ana tanggungan kelawan para warga ingkang mapan ana ing Nganjuk ya syukuran DPR Mak Mauji mau bengi ana ing Nganjuk. Heeh. Panjenengane Bapak Estu ya kersa mundur sewengi sing penting malam hari libur. Oh ngono mula bengi iki alhamdulillah beliaunya mercaya kelawan awake dhewe supaya menghibur masyarakat ana ing Kota Surabaya. Oh ya. Kuwi tegese sempat. Heeh, nek ora sempat tanggalan menti ora iso, Nduk. Ya, ya. Sehat kuwi tegese piye? Sehat ki tegese awake dhewe sak kanca saha brayat agung ingkang mapan ana ing DPD Pepabri Jawa Timur utamane panjenengane Bapak Estu sak keluarga sak brayat tansah dipun paringi kebagas kewarasan, kesehatan ya. Utamane awake dhewe sak kanca ya. Nek awake dhewe sak kanca diparingi bagas waras, bagas kewarasan uga sehat anggone menghibur masyarakat ana ing Kota Surabaya wiwakasane ya iso secara maksimal. Oh ngono ya. Ya yo lah iki sing perlu disyukuri. Kena nggih contoh, kena nggih patulan. Dan nek ora percaya bengi iki dolano ning rumah sakit. Okeh wong ngatang-ngatang sing lara tangane diinpus ambekane disambung karo oksigen. Nah, awake dhewe ana ing kantor DPD Pepabri Jawa Timur iki diparingi bagas waras, diparingi kesehatan saka Gusti Allah yang patut kita syukuri bersama-sama. Oh, ngono iya. Sehat kuwi larang regane. Ya, pancen sehat ki larang regane. Ya. Saiki coba pikiran derajat pangkate dhuwur. Omahe magrong-magrong duwite akeh. Ya toh? Bojone ayune lek bendina dikupeng karo penyakit, bendina dikupeng karo lelara. Kuwi kapan anggone ngrasakne kanikmatane urip ana ing alam padang. Oh, ngono Mula panjenengan Bapak Estu sangat luar biasa nggone mensyukuri nikmating Gusti Allah sing diparingke kelawan beliaunya ya. Nuwun sewu walaupun beliaunya sepuh ning nyatane kesehatane ya luar biasa. Tetap dijogo nyatane tensi utawa apa jenenge kuwi kolesterol dan lain sebagainya kuwi tetap dikontrol. Alhamdulillah dipun paringi sehat. Oh ngono sehat ki penting. Aja nganti kena penyakit. Saya penyakit jero sing ora ketok mata. Wah, tenan, Nduk. Kuwi larang regane, larang ragate penyakit jero.
Beda karo penyakit njaba. Penyakit njaba ki ora ketok mata. Ning nek penyakit jero kuwi larang ragate tur tamban-tambanane angel. Penyakit jero contone jantung, paru-paru, lever. Ya toh, usus buntu. Kuwi penyakit sing ora ketok mata. Ya, mula ragate larang beda karo penyakit njaba sing gampang ketok mata tur gampang dideteksi karo dokter. Kuwi mesti murah ragate, sing murah ragate penyakit sing ning njaba ya kuwi contone panunen ya ta, kadasen ya, kenek lading utawa peso dipetadin 2 dina 3 dina wis garing. Nek penyakit jero mbutuhake wektu sing suwe, ragat sing larang. Lah, inilah yang dinamakan kena nggih percontohan apapun itu, apa bae kuwi lek manggone ning jero kuwi mesti regane larang. Oh, ngono ah. Contone sing jero regane larang. Insinyur karo kondektur. Insinyur ki sekolahe dhuwur ragate akeh. Sing nggo nyambut gawe ora ketok mata ning jero sirah sing jenenge otak. Mula bayarane ya akeh. Beda karo kondektur. Kondektur ora perlu sekolah dhuwur, sing penting iso maca karo nulis. Awake sehat iso dadi kondektur. Nek insinyur butuh sekolah dhuwur ragat sing akeh nggih nyambut gawe ning jero sirah sing ora ketok mata sing jenenge otak. Mula luwih larang insinyur timbang kondektur. Oh, ngono. Sing contoh gampang ditampa sing saiki enek apa yung jero regane larang. Sing contoh bengi iki sing gampang ditampa jero regane larang nuwun sewu jarike waranggana utawa jarike sinden sing cacah ana 10 iki. Ki jarik sing dienggo para waranggana utawa sinden kuwi paling pol regane 250.000. Sing ning jero jarik apa entuk 250.000. Lha iki lho. Wow. Ngono ya yang iya. Iki kena nggih tulodo, kena nggih contoh. Apapun itu pokoknya lek neng jero kuwi mesti regane larang. Oh iya iya. Nah nek kedadian jarik karo sing dijariki kok larang jarike kuwi berarti jero wis bosok. Lho. Sak nomor kuwi. Ngono ya yang iya. Dadi sehat kuwi penting. Heeh, mula penjane Pak Estu aku isuk mau jam 6:30 tekan kene. Kuwi beliaunya yo siap-siap untuk olahraga. Oh, ngono ah. Iya. Iya kaya ngono ya nggone njaga kebagas kewarasan. Pancen ya kaya ngono. Lah, sing angka 3 nikmating selamat. Alhamdulillah. Awake dhewe udakara jam 6:30 mau tekan kene komplit sak kanca dipun paringi keselamatan lir ing sambikala. Oh, ngono ah. Ya, iso nyambung silaturahmi, ngraketake pasederekan kelawan para marga agung ingkang mapan ana ing kota pahlawan Surabaya. Oh, ngono ya. Dadi nawa itu niat ingsun saka Karanganyar Jawa Tengah tekan Surabaya Jawa Timur, niate ngati kepengin ngraketake paseduluran nyambung silaturahmi. Jawab apa? Jeneng Nabi Muhammad nate paring dawuh, sapa wonge gelem jembarke silaturahmi bakal didawake umure, dijembarke rezekine. Dadi aku adoh saka Karanganyar Jawa Tengah tekan Surabaya Jawa Timur, niat ingsun nama itu aku arep golek kanca, ora arep golek musuh. Kanca kuwi nek 1000 isih kurang, mungsuh kuwi nek 1 wis kakean. Lah iki lho nduk sing kudu dicatet. Ya. Dadi kok Karanganyar Jawa Tengah tekan Surabaya niate golek dulur, ora golek musuh. Nek niate golek musuh rasa ado-ado kok Jawa Tengah tekan Jawa Timur, musuh ngomah pirang-pirang. Contone maratuwa lagi turu uyu ana ndase engko lek dadi musuh. Oh. Kasarane ngono ya, Jong. Iya kasarane ya ngono kuwi nok. Ya. Ngestake dawuh. Heeh. Ya. Iki sing duwe gawe ya panjenengane Bapak Mejen TNI Purnawiraman Dr. Haji Estu Subagio SEMM. Oh, ngono ya. Ya. Acarane apa? Acarane wis genah diaturke ket sore mau ya kuwi hari ulang tahun Pepabri yang ke-65. Oh, uga tasyakuran keluarga besar penjalane Bapak Mejen TNI Purnawiraman Dr. Haji Estu Hari Subagio SEMM. Pepabri kuwi apa? Pepabri kuwi singkatan dari Persatuan Purnawirawan Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Pepabri adalah organisasi kemasyarakatan
yang bersifat mandiri, berwatak pejuang, non paratisan dan terbuka bagi seluruh purnawirawan dan warakawuri. Oh, ngono ya. Iki diperingati HUT Pepabri yang ke-65. Sebab Pepabri sudah berdiri 65 tahun yang lalu, tepatnya pada tanggal 12 September 1959 ya, yang merupakan organisasi masyarakat persatuan dari purnawirawan dan warakawuri TNI dan Polri ya. Dengan moto Pepabri, sekali pejuang tetap pejuang, sekali prajurit tetap prajurit, dan sekali bayangkara tetap bayangkara, sehingga Pepabri tetap semangat dalam peran dan eksistensi dalam menyukseskan tujuan pembangunan nasional Indonesia Emas tahun 2045. Oh, ngono ya. Ya kaya ngono ya. Kuwi intine bengi iki kuwi nok ya. Uga tasakuran beliaunya penjenengane Bapak Mejen TNI Purnawirawan Dr. Haji Estu Hari Subagio SEMM ya, yang telah diberikan berkah dari Gusti Allah yang sangat luar biasa ya. Anggone ngasta dadi wakil rakyat utawa DPR wis purna ya, wis purna ya. Iki wis karek menikmati, mung karek menikmati. Dasare para putra-putra saka beliaunya kuwi wis dadi kabeh no. Oh, ngono wis dadi kabeh. Wis mentas tesih, wis bisa berdiri sendiri, berdikari sesuai dengan cita-cita dan sesuai dengan apa yang menjadi dambaan orang tua. Para putra-putra wis padha berhasil kabeh. Oh, ngono mula bengi iki disyukuri sing kaya ngene iki wujud rasa syukur marang purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kanthi srana tasakuran ing bengi iki bisa mahanani para warga agung ing mapan ning DPD Pepabri Jawa Timur, khususan panjenengane keluarga besar Bapak Mejen TNI Purnawirawan Dr. Haji Estu Hari Subagio, tetap manggih bagyo raharjo niring sambikala, bagas kewarasan sehat walafiat dilancarkan di segala urusan kang sarta pinaringan sehat panjang umur ingkang kebak barokah wekarsane bisa selamat dunyane selamat akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya yang ngestoke dawuh ya nok ngaturke lelagon sik ya saurunge nampilke bintang tamu ya. Iki bintang tamune mludak no. Oh, mludak ya untuk menghibur masyarakat Kota Pahlawan suwe ora rene. Terakhir aku ditimbali neng Surabaya ki timbali penjenengane Bapak Yuda Margono sik ngasta dadi kasal nggih ben kae ya. Oneng AL ya. Iki sosowan Surabaya meneh lumantar dawuh timbalan saka penjenengane Bapak Estu ya, sembah nuwun ya. Ya lagune apa? 4 pilar kebangsaan. Oh, 4 pilar kebangsaan ya. Ngono ana lagune, ana sing ngripta lagu sapa? Ya guruku, ya bapakku, ya pepundenku almarhum Maestro Dalang dari Karanganyar Jawa Tengah panjenengane Bapak Haji Mantep Sudarsono. Oh, ngono ya. Lagune 4 pilar kebangsaan. Ya, sesuai karo motone para pepunden ing Pepabri ya. Sekali pejuang tetap pejuang, sekali prajurit tetap prajurit, dan sekali bayangkara selamanya bayangkara. Oh, ngono ya. Ya. Jikalau negara dalam situasi darurat, para Pepabri siap untuk berjuang manggul senjata untuk mengusir dan mengamankan NKRI. Wah ya. Oh ngono dadi sembuyane walaupun sudah purna apa jenenge masa tugas ning jiwane para pepunden Pepabri tetap menggelora dan selalu mencintai negara kita Republik Indonesia. Tepuk tangan buat para pepunden Pepabri, luar biasa ya. Ngono ya 4 pilar kebangsaan. Yo dibawani sik ya. Yo Mas Bowo, Mas Retno Wibowo ya. Ya monggo Mas.
empat pilar betenging nagari ya Pancasila dasaring nagara empat pilar sing nganggo Pancasila lan undang-undang dasaring sing nganggo loro undang-undang 45 terus 45 satu NKRI was harga mati sing nganggo telu NKRI harga mati ya no ya terus Bhinneka Tunggal Ika wos jangkep satu ya sing terakhir sing nganggo papat Bhinneka Tunggal Ika ya empat pilar iku nyata paugeran kang wis dadi jati diri nonano bangsa ing Nusantara yuk empat pilar dados Pancasila
wakil saka panjenengane Bapak Mejen TNI Purnawirawan Dr. Haji Estu Subagyo SMM ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah ya para pepundhen-pepundhen ing kepareng rawuh ya ngono ya yung sapa wae mbok menawa urung kundur panjenengane Bapak PJ Gubernur Jawa Timur ya Bapak Adi Karyono ya angka loro panjenengane Bapak Rudi Saladin MA ya pembina Pepabri ya Pangdam 5 Brawijaya uga Bapak Kapolda Jawa Timur utawa sing mewakili ya pembina Pepabri uga ketua DPD Pepabri Jawa Timur yang jelas beliaunya ya Pak Istu ya ingin anggo gangsal nggone Bapak Legend TNI Purnawirawan Wisnu Prasetyo Budi ya terus penjane Bapak Mejen TNI Purnawirawan Haji Imam Utomo ya ya Datan Kantun Brigjen TNI Marinir Joni Sulistiawan SH Mhan pembina Pepabri dan Lanut Mul Jono Surabaya ya alumni Pataka 83 wilayah Jawa Timur ya Bapak Blegur Pujanggono DPRD Provinsi Jawa Timur ya Bapak Dr. Freddy DPRD Provinsi Jawa Timur ya Bapak Kesbangpol uga Bapak Kepala Dinas Kominfo Provinsi Jawa Timur uga Ibu Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dan semuanya saja yang tidak bisa saya haturkan satu persatu ya ingin dalu menika nderek angestreni anggone panjenengane Bapak Estu ngawontenaken tasakuran ya kunjuk marang Purbaning Gusti ingkang karya jagat ya ya yung iki wancine hiburan ya wancine hiburan ya kadang-kadang Dwija Laras Indonesia komplit ya iku go iki pancen yo beda karo biasane wayangan iki beda karo biasane sinden iki ngornem ngono kuwi bengi iki pancen ana yo 10 wah ngono bener ya ciro lupan manem itu 10 ya ngono ya pancen kersane Bapak Estu kuwi wayangan ya kaya ngene iki yo pancen ya lek cak wayangan cara dhisik iki kuping sing diopeni ya ning saiki mata ngono sinden kok ya kudu akeh terus ya kudu ayu-ayu ngono akeh nganti 12 nek tuwek-tuwek lah ya ya saiki pancen ya jamane ngono sindene nom-nom gek pirang-pirang tur ya ayu-ayu lah iya yogane ya ngono yoga dhisik iki mung wong 7 ne jalan wong 10 jalan iki yoga iki iso wong 17 ngono gek nom kabeh ayo kancamu nom kabeh nduk Dwija Laras Indonesia tuwek sithik tak pateni dadi nom kabeh ya ngono yo Mas Andi TB ngono karo Mas Lendro diaturi munggah pepanggungan wah ya Lendro ya biasane serampat menghibur masyarakat para pepundhen ya para kadang-kadang sutresna budaya yang mapan wonten ing Jawa Timur yang mapan wonten ing Surabaya ya ana bentuk Niken Salindri ya jane Niken Salindri iki wis tak bel dhisik dhewe mboten saged niku Pak kula berangkat umroh niku Pak Niken Salindri ning bareng ada jadwal yang sudah turun untuk umroh dan jelalah jadwalnya mundur tanggal 17 esuk kuwi Niken Salindri terus matur karo ibuke Bu Dwi Kurniawati bojomu ya kula tanggal gangsal 11 mboten sida mangkat teng anu pripun pami kula nderek teng Surabaya ya ngono ngono genduk ya anak wedok ya sus ya saka tresnane karo pake karo mboke wah ngono bapake karo ibuke ning panggung iki lah Pak Kangko karo Bu Dwi Kurniawati wah ngono ya ngono ya lha iki uga ditambahi karo genduk anak wedok sing suwe ora ketemu saka Kediruga nduk Lintang Kairo wah ngono yuk selamatke Mas Andi TV yuk
Oh, ala gundul jebule. Lah ya bareng ngene iki sirahe kaya granat to, Pak. Lah iya. Kaya granat ya kaya melon. Lah nggih, sing kebangetan nggih kanca-kanca yoga tukang ngendang niki kok. Ngopo saya sentimen to, Ndro? Lah nggih, ketoke le ora seneng karo koncoku karo Andik TB kok tenanan to, Mas. Jelas kuwi, Mas. Kowe arep mirang-mirangke ning gane Oh, panjenenganipun. kancane ora trimo lho kuwi. Nggih, panjenenganipun beliau Pak Estu. Ha. Nek TB mbok wirang-wirangke mbok isin-isinke dalu punika kula sing mboten trima, Oh Pak. iya kancane kok ya. Wong jenenge kanca partner kerjaan iku Sabaya Pati, Sabaya Mukti, Mas. Betul, Bro. Nek TB mbok wirang-wirangne ora trima aku. Kowe eling ora go-go. Kelingan ora kowe rasa guyang-guyu pringas-pringis. Heeh, sing kendange jenenge Gogo ya. Lah ya, kowe rasa mirang-mirangne TB, kowe kelingan ora go-go. Pakmu lara ora duwe duit, ora duwe ragat mlebu rumah sakit. Sapa sing ngongkosi? Sapa sing bayar nek ora TB? Rak ya to B. Gai. Kowe iki tak iwangi lho. Lah kowe karo Pak Era kenal kok malah ngongkosi ning rumah sakit. Ben kersanipun beliau-beliau sing lenggah wonten mriku itu gen percaya bahwa TB iki sugih. Oh iya iya. Kowe iki diumbulke no lho. Kumpulke kowe iki. Ketokno dadamu. Nyuwun sewu, Apa? mboten usah diumbulne. Kula nek nyuwun sewu sowan dalam rangka hari ulang tahun Pepabri. Ah. Niku padha wae kula sowan tenggene keluarga kula piyambak. Lho, weh, lah iki. Saestu. Kowe kok keluarga iki lho. Nyuwun sewu mohon izin Bapak Estu, Bapak Mayor Jenderal Purnawirawan TNI Mas nggih. Iya. Mbah saya itu termasuk anggota Pepabri. Weh. Dulu pensiun Purnawirawan polisi. Mbahmu. Heeh. Polisi apa, Mas? Aida terus Aitu. Lho. Absen ada bar absen metu. Wis Piye to ki? Nek zaman riyen kan boten seketat sekarang to, Pak. Oh, zaman dhisik ya. Nggih, sampun meninggal dan kula niku termasuk salah satu keluarga besar dari Pepabri. Pabri. Heeh. Ngerti pora artinya Pepabri? Lah nek kowe ngerti apa ora Pabri artine? Niki menurut pengalaman saya Pepabri itu artinya SK pensiunan pasti masuk BRI. Lek mbahmu kuwi. Nggih, Mbak kula niku Ulah SK mbahmu. mesti dilebone BRI. Kowe iku nek mbahmu tapi beliau-beliau sing lenggah dalu punika mboten Turah-turah blawang. Lah nggih niku miturut kanu pengalaman kula. Ah, iya. SK-ne mesti mlebu dhisik. Pemena sing pangkat cilik-cilik ngaten niku wis mesti mlebu BRI nomor 1. Iku rak mbahmu tapi nek beliau-beliau sing lenggah menika Pabri, Mas. Persatuan Purnawirawan Warakawuri TNI dan Polri. Wah, luar biasa hebat. Di bawah kepemimpinan beliau Pak Estu. Kowe Pak ngerti? Estu itu wah luar biasa. Iya. Saya ketemu pertama kali dengan beliau Neng, waktu beliau menjabat sebagai Gubernur Akmil. Saya diundang beliau Gubernur Akmil, saya juga masih dagelan. Oh, dagelan. Yang kedua waktu menjabat wakil asisten personal Panglima TNI. Beliau juga ngundang saya, beliau naik pangkat, saya masih dagelan. Iya. Terakhir, Mas. Yang kalau nggak salah ingat itu waktu beliau menjadi Pangdam satu barisan Bukit Medan, Bukit Barisan Medan. Beliau ngundang saya juga masih dagelan. Artinya apa? Artinya apa, Mas? Secara karir saya tuh lebih stabil daripada Pak Estu. Wih, jenenge jalan di tempat. Lah yo Kok ngono kok bangga? terus aku
pas-pasan dadi dagelan Wong wae. karir dagelan kok mbok banggane to Mas. Tapi yang hebat satu loh Mas, Hebatmu apa? Pepabri organisasi masyarakat yang selalu mengawal pemerintahan khususnya DPD Pepabri Jawa Timur mengawal pemerintahan Provinsi Jawa Timur perkembangannya luar biasa. Pepabri kok Mas. Untuk tingkat kemiskinan Jawa Timur berhasil turun angkanya. Alhamdulillah. Bahkan untuk tingkat kenaikan ekonomi seluruh provinsi di Indonesia Jawa Timur kenaikannya nomor 1. Luar biasa. Yang paling hebat lagi setunggal Mas. Apa? Contoh di Surabaya ini ternyata sudah bersih dan bebas dari yang namanya prostitusi juga lokalisasi utawa komplek. Betul Mas, wah hebat. Komplek ning Surabaya wis ra ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Tak tua pok. Iki kamu ngomong sing hati-hati. PR Mas, PR. Kowe aja ngawur lho Mas iki. Iki pemberantasan penyakit masyarakat utawa pekat lho mau Paestu paring dawuh lho. Betul. Bangsa judi online, bangsa anu iki ndak boleh. Ini PR kita ke depan bukan hanya TNI, Polri atau penegak hukum di Indonesia, tapi ini tanggung jawab kita semuanya sebagai warga negara Republik Indonesia. Ojo kok apa-apa dibareng TNI, Polri, mesakne. Mesakne piye Mas? TNI, Polri itu juga bagian dari warga negara. Iya. Sampeyan yo ngono. Lho aku ngopo? Kok ngandake Pak Kangko iki lho ning apa lho Mas? Loh, ini salah Diat nyuwun sewu jenengan mboten sadar to. Loh, ngopo? Mirsani Pak Estu adalah pecinta budaya bahkan pelestari budaya. Bener-bener ngurungkepi budaya. Nanggap wayangnya nek ping 8. Lah, perkara wayang duit kanggone Pak Estu niku nomor 6. Loh, sik Pak kanggone Pak Estu ki dhuwit nomor 6. Lah siji nom kanthi tekan 5. Loh, Pancasila loh, tertanam di hati sebagai seorang prajurit TNI. Jangan tepuk tangan, Pak. Kenapa, Mas? Apa gunanya tepuk tangan tanpa sawer? Ya, duit. Saru kok dagelan kok. Jangan bersani, Mas. Pripun Mas Andi? Wah, pakai busana lurik. Filosofinya itu luar biasa. Apa to Mas? Kuwi kok Podo karo aku gawe lurik. sebabnya apa penjenenganipun beliaunya kok mesti ngagem lurik to Mas? Salah satu filosofi dari Bapak Estu, Mas. Loh, Lurik itu terdiri dari dua kata lu dan re. Wah, Lah nek lu Lu itu artinya tumindak sing lurus, abdikan dirimu sebagai prajurit tumindak sing lurus, ojo neko-neko, ibaratnya podo koyok jalan tol. Iya. padha karo Jalan tol. lah jalan tol kok mbok padake kalih beliaunya to Mas? Loh, kenapa jalan tol kuwi kok mesti lurus? Hah? Sampeyan Sebab paham mboten? Ora paham. Ora ana jalan tol munyer kaya bat nyamuk, tapi jalan tol itu mesti lurus. Sebabnya napa? Sebabnya Mergi niku pun kinodrat kalih Gusti Allah, jalan tol iku kudu lurus. Mas kok hubungane karo Gusti Allah ki apa perkara dalan? Ah, sampeyan ki ngajine kurang jeru. Lho. Ngene santri. Sik. Saora-orane bapakku ya kiai ya dalang lho. Lah ngono kok pamer. Kula mboten sombong. ana apa Mas? Sing kiraah bendina ning Masjid Agung Surabaya niku sinten? Sapa kuwi? Kowe be. Loh, kaset, Mas. Kaset kok ngomongin. Kowe aja ngawur lho Mas. Tekan dalan tol nganggo kinodrat ki Mas. Lah ya kinodrat sasak keduren nek ngomong kuwi. Lho, ngaten iki lho. Ketok nek ora tau melu pengajian. Loh, Lah urusane dalan tol karo pengajian ki lho apa to? Lah aku ki santrine Gus Idam, santrine Gus Muafik, Gus Gus Miftah. Heeh. aku Gus Samsudin. Tenan. Jadi kenapa jalan tol kok lurus mergi mon kinodrat kali Gusti Allah lewat ayatipun ihdinas sirotol mustaqim, artinya tunjukkanlah aku ke jalan yang lurus. Paham mboten? Pedot sampean musuh ikrok loro iki. Mas, Iya ki. wajib iki Sirotol mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Lah. Mula tol ki mesti lurus. Terus ora enek kok tol menggak-menggo. ora enek Oh, dadi sirotol mustaqim. Kowe kok pinter bengi iki to, Bu? Latihan aja nganti katam. Ikrok loro cukup wis lho sirotol mustaqim. Lah nek sing Rek itu artinya dadi wong urip aja nduweni rasa serik lan iri hati. Karena serik dan iri hati salah satu penyebab
rusaknya persatuan dan kesatuan di Indonesia niku Mas. Wah, tepuk tangan buat Mas Andi TB luar biasa. Iki lho, Mas Kangko nyuwun sewu lho Mas. Ambandase kaya kambil pinter jebule. Lho, pripun to Mbah kula niku purnawirawan, Pak. Apa purnawirawan apa? Polisi, Mas. Lho, mbahmu iki polisi apa? Polisi tidur. Polisi ya polisi kok. Kowe ngerti apa ora nyuwun sewu Mas Kangko? Apa? Ibate panjenenganipun Pak Estu. Kenapa wayangan kok didokok malam Senin iki Mas? Iki bulan apa? Iki termasuk bulan September to. September. Ngawur wong kucuk kanggone agama sing rasuk agama Islam iki lho Mas. Lah September. Mulut. Iki laire sapa? Mulut. Lah yo, laire sapa? Laire bojoku lho. Bojoku laire wulan mulut, Pak. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Lah, nggih, sang niku guru nggih. sejati. Lah nggih, bojoku lho nggih September laire. Wiyosanipun Kanjeng Nabi dipaske mergo awake dhewe pengin entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah terutama dinten iki Apa? peringatan hari ulang tahun Papa Bri yang ke-65 tanggalnya 12 September. 12 niku angkane 1 kalih loro. Artinya Apa, Mas? Papa Bri merupakan organisasi satu-satunya yang menyatukan dua institusi yaitu TNI Polri Purnawirawan menjadi satu untuk membangun bangsa Indonesia. Wah, aku ngene iki nek lunas meletek aku nek gitu. Masa wis lunas iki Mas? Wis. Lah aku wis mbok utang to. Ora kok. Mula hebate nyuwun sewu kados panjenenganipun Pak Estu menika. Kesuksesan seorang laki-laki, seorang suami terletak ada dorongan seorang istri. Doa istri yang selalu mendampingi. Saya sedaya punggawa praja sing adoh saka keluarga niko Cangik Mbak Ibu sing adoh saka bojo siap ditugaske ning luar daerah bahkan ning luar negeri demi mengamankan bangsa Indonesia. Mula nek karo wong wedok niki aja pelit-pelit. Mulane kesuksesanipun Pak Estu nyuwun sewu dorongan dari seorang istri, doa seorang istri Mas. Betul, kalau istrinya tentara itu namanya Persit Kartika Chandra Kirana. Karo angkatan udara itu Pia Sobapi Pia Ardia Garini. Iya. Terus lagi kalau angkatan laut Jala Senastri. Kalau karo polisi Bayangkari. Sing ora ono Hansip. Bojone Ansip apa ono? Bayangno Mas. Nyapa? Lah iki kon bayangno iku Mang. Mula panjenenganipun sukses menika tidak luput dari doa seorang istri. Nek karo wong wedok niku aja nganti pelit-pelit. Nyuwun sewu Pak Kangko iso dadi dalang kondang, dalang hebat. Panjenengan nek ngaturi menehi dhuwit bojone pinten? Bakdo wayangan ngeten iki Pak. Bakdo wayangan yo paribasane tumpluk-bruk ki tak pasrahne bojo. Lho iki lho Mas kena nggo contoh Mas. Pripun? Sampeyan bar wayangan nampa blonjo tumplek blek wis aku wis ora njaluk apa-apa pasrahne karo bojo. sampeyan wenene budhuwi kabeh. Iya. Pah sampeyan niku wong lanang cap opo sampeyan iki? Lho, Sik to Mas. wong tanggung jawab seorang istri ki Alah sampeyan iku justru menjerumuskan istri untuk berbuat yang tidak baik. Kok ora apik ya apik to Mas. wong lanang nyambut gawe lha nggo anak bojo. Niku nek sing jaringane apik iso nyimpen duit, bojo sing amanah iso njaga kepercayaan laki-laki. Lah nek bojo sing ra kuat imane sampeyan wenehi duit kabeh, blek sampeyan ku padha njerumusno bojone sampeyan ning neraka. Lho. Wah iki hubungane karo neraka apa iki? Dur lho Ben. Iya, nyuwun sewu. Sik to, kowe iki lho ngomongne perkara gajine wong wedok terus ngomongne neraka. Kuwi pangkatmu ki apa? Ngisore malaikat dhuwure mudin to, Pak. Kula niku termasuk PJ. PJ ki apa? PJ ki apa? Pejabat sementara. Niku lho Pak nyuwun sewu. Ini ku alah. Sik to Mas yo pas to wong lanang sebagai seorang laki-laki presiden rumah tangga. Apa ide iki kudu mene sepenuhnya kanggo wong wedok Mas. Kuwi tuh elek, aja dibaleni ngono kuwi. Nyuwun sewu, wong wedok nek jaringane apik ra apa-apa. Wong wedok sing kuat imane ra apa-apa. Dajal sing ra kuat imane. Entuk duit akeh saka bojo, wah gayane mendina mlebu salon. Gawe pemutih, rambut dikrimbut. Terus Krimbat niku perawatan apa? Rambut. Lah ya mesine krimbut, nek krimbat niku bathuk.
Oh Lah nek iya. krimbut, Krimbut kuwi, krim rambut. Ya. dadi krimbut iki Krimbut kalih ora enak lho ya. oh jenenge iki ya krimbat. Lah, mendino terus mlebu metu. Salon. Metu karo kancane, tumindak sing ora-ora akhirnya terjerumus narkoba. Niku sing ra kuat imane. Nyuntui kula, Pak. Kowe piye? Umpama bengi iki aku entuk blonjo sak yuta, tak kekno bojoku niku 10.000. 10.000 bojoku bendino sing ngelingi 5.000 lho, Pak. Bojomu iki lho wong pelit kok kaya kowe to Di Andi. Kowe ora pelit tapi mempelajari seorang istri. Sik ta wong 10.000 lho ya Pak Kang. Lah iya. Kok iso nyelengi 5.000 iki lho, mongko wong urip iki ning alam donya sedina iki kudu mangan ping 3. Sing dipangan iki lho apa? Buktine bojoku tak 10.000 nyelengi 5.000 kena digawe mangan irite pol, Pak. Bit kare Supra kalah irit kali bojoku. Karo gren-gren. Alah irit bojoku. Mas, mongko sedina iki wong mangan iki koridornya iki 1 Iki hari. 5.000 iso ping 3. Sedina iku 5.000 mangan Ping 3. Nek esuk iki lho, sarapane apa? Sarapan tukono energen. Pengganti sarapan setiap hari regane 2.000. Isik sisa 3.000. Iya iya. Lah nek awan ayo, awan mongko iki ya butuh maksimal mang. Awan tukono Oki jelly drink. Penunda rasa lapar. Regane 1.500. Lah sik toh duitmu ra karek 1.500. Karek 1.500 lho. Mongko sore iki ya Sore luwe. gitu Mas. Bengi Bengi. sisa 1.500 tukokne promah. Mencegah penyakit mah. Bojomu Wah, piye? wah wis mlaku 1,5 tahun Pak niki. Bojomu apik. Alhamdulillah wingi opname. Busung lapar. Kowe iki ya ora kena dicontoh to Mas. Wong jenenge garwa iki sigarane nyawa to jiwa. Nek pengen sukses karo wong wedok ya aja pelit-pelit. Kowe aja ngelok-ngelokke panjenenganipun Mas Kangko. Mergo pucuk pimpinan malam hari ini adalah Pak Kangko. Kowe kudu ngajeni karo Pak Kangko. Mergo kowe dilahirke keri Pak Kangko iki wis sepuh. Apa ki ngelmune nggone daru ya luwih akeh. Iya. Wong nom niku luwih apik tinimbang wong tuwa luwih apik tinimbangane wong nom. Heeh. Saiki pinter aja ora langit sekolahmu dhuwur kaya ngopo. Ning nek karo sing tuwek, kuwi tetep menang sing tuwek mergo menang pengalaman. Pengalaman. Dadi sing tuwa kali sing enom apik sing Apik sing tuwek, apik sing sepuh. Lho, Bapak-bapak purnawirawan iki lho, pengalamannya sudah luar biasa. Bisa Bapak Purnawirawan malah seneng sing enom. ya seneng sing tuwa to Mas. Sing dinteni mesti tanggal 6, tanggal tua ora ana dinteni. Kok ngono lho. Sik tak urus iki. Perkara sing tuwa karo sing enom kuwi mau. Durung karuan apik sing tuwa, Pak. Mesti apik sing enom. Lho kok iso? Sampeyan dalang niku pinten tahun? Ya wis udakara selawenan taun. Lah ngono kok ora ngerti nek apik sing enom timbangane sing tuwa. Lho kok iso? Sampeyan ngerti senggune? Ngerti? Enom to tuwa? Tuwa. Puntadewa? Enom. Apik ndi senggune kali Puntadewa? Apik ndi malah lolak-lolok. Lolak ngene. Tapi puntut dewa. Lah iya, jare kabeh sing tuwa, sampean dari dalang mulai kapan? Ketone rasa dalang, sesuk rasa dalang. Lah ngopo? Adu pitik. Iki pekat kuwi. Mas, kowe iki nek mene contoh ya aja wayang. Iya. Tapi nek mene contoh ya panganan to, Mas. Pak nyapa kok panganan? Panganan iki nek tuwa luwih enak tinimbangane Lah iki lho. nom. Contone, Kowe tau mangan pelem ora? tahu no. Nek tuwa rasane Legi, nek nom kecut, jeruk kae nek tuwa legi, nek nom kecut, gedang kae nek tuwa rasane legi. lah nek nom sepet. Lah ya apa iki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom nggih to Mas? Bener panganan opo wae luwih enak sing tuwek timbang sing enom. Alah, mosok. Kula tak takon nggih. Apa? Jenengan pun nate maem jangan bung. Mas. Kene to iki. Aku tek malik goblok ngene ya. Rene lho, Ren. Ya tak omongi Mas. Pelem kae nek tuwa Kalau rasane nek tuwa legi nek 6 kecut. jeruk kae nek Jero tuwa nek tuwa legi nek 6 kecut. gedang nek tuwa Legi nek 6 sepet. apa iku panganan nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takonke tau mangan jangan bung. Tahu Gawene saka apa? ya saka pring Sing digawe pring 6 apa pring tuwa? pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan lho. Iki sing mirsani bapak-bapak jenderal kabeh lho. Omong ora usah dipercaya. Sik. Iku lek kaitane kalih Panganan. kalih buah-buahan. Tapi nyuwun sewu Mas, apa-apa nek tuwa iki mesti larang.
Contone emas nek tuwa reganipun pinten, Pak? Larang. Larang. Barang murah. Kayu nek tuwa larang, sepeda motor tuwa, semakin tua semakin antik, mesti payune larang. Dadi nek sing tuwa kuwi Mesti payu larang. timbangane Sing enom. kowe wis tau ning gone karaokenan. Ngopo? Purel kae nek tuwa malah ra payu. Enom kuwi malah larang. Lah kowe sik cilik rung tau rono. Pak Restu ngasta bedel, Pak. Kula tembake ndase, Pak. Kowe malah ngawur sak gelemu dhewe kowe iku. Lah kowe ngomong perdebatan ngene iki rumangsamu, iki ngono kacake tasakuran. Wis roh. Sebabe apa tasakuran bengi iki kok ditanggapne wayang. Dasare apa, Mas? Lho, Dasare saka niat panjenenganipun Pak Estu. ngomong apa cah? Ora paham nek. Heeh. Dasare niat Tasakuran iku sing penting apa? niat. Lah kuwi kleru. Niat, Mas. Kleru. Lho, lah sing bener. Duit. Kowe tasakuran niat tok ora ndek duit arep nanggap apa kowe? Rumangsamu ngene iki murah. Lah iki Dinyang 50 mau budal kok, sik to. Kowe iki sak gelemu dhewe aja ngawur lho, Mas. Loh, justru nyuwun sewu, awake dhewe kak wong budaya to, Mas. Nyuwun sewu Pak Estu contohnya. Betul. Damel blangkon gawe beskap lurik pisan menandakan filosofinya yang bagus. Betul. Piantun budaya. Sakmene kae sing ora budaya iki sapa? Yo kabeh semak berbudaya to, Mas. Budaya kabeh ngangge blangkon kabeh. Yoga yo ngangge blangkon, beskap jarian, ibu-ibu Waranggono yo ngangge jari. Wong budaya Budaya. kuwi selain awake dhewe menghargai budayane dhewe, nindakke dawuhe para pinisepuh kuwi termasuk wong budaya. Wong sakmene kae sing ora budaya iku mung siji, Sopo yo ora enek to, Mas? dalange. Sik Aku neh lho. iki dalange aja mbok geret-geret. Sik tak urus sik. Aku iki ngangge blangkon. Nggih. Nganggo beskap. Nggih. Jarik. Nggih. Keris. Nggih. Iki lak budayane wong Jawa. Menjenengan mboten sadar. Apa? Wong kuwi nindakno dawuhe para pinisepuh ben entuk slamete. Leres mboten? Heeh. Ana paribasane le aja mangan ning ngarep lawang. Mundhak ilang rezekimu. Leres mboten? Bener. Le aja mangan nyangga piring. Sok ben kene tuwa dadi sangga-sanggonane anak putu. Le aja nglungguhi bantal mundhake kualat. Sing nglungguhi bantal sakmene akeh sinten? Jawab. Aku. Lah ngono kok jare budaya. Sesuk ora saged bantal. Lah nganggo apa? Kompor. Kowe ben kemeritik gitu. Wong kowe padha ae lho, kowe iki omong kaya ngono kuwi lho. Iki yo ngomongmu yo ora kena kanggo conto. Nek mau jare entik-entik patenono aja di wong tua malati. Kowe nuturi Pak Kangko, kowe dhewe ora iso kanggo conto lho, Mas. Aku walesno, Ndro, aku. Niki nggih kula kuwirangan kali niki. Iya. Wong niki nyekar pake lho kleru niki. Hah? Pake kan sandirana menyang dagelan siswa berdaya iku lho. Oh, siswa budaya. Berdaya. Heeh. Bahasa Dirono, heeh. Suwargi ta? Lah iya, Budaya. Lah niki Berdaya. Heeh. nekar poso lho luput niki. Kleru. Kok karo piye ta? Nekar niku kuburane Mbah Sandirana kan sebelah tengen mriki. Lho sing disekar kok kiwa. Lah kuwi piye kuwi? Mongko kiwa niku kuburane Siti. Mudeng ora ke gundul-gundul. Nyekarku jam piro? Jam 3. Jam 3 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 3 sore bapakku tulan ning Siti. Wong Lah Siti iki sapa ta? lho gendakane no Pak. Kadang sakinah mawaddah warahmah. Aku kurang piye? Mulane anak-anak ya kocluk. Kok culek piye to? Lah kowe nyekar lho digolekno dina sing pas nyuwun sewu lho. Kakak kula sebagai kanca kan sok seling nuturi sering Oh iya, sharing. Sing bener ndi sing luput. Niki nyekar bapake mawon tak omongi, Mas Andi golek dina sing apik, dina sing becik. Paling ndak iku nyekar wong tua niku malam Jumat. Ah iya. Panjenengan mesti to. Bener. Nyekar sing apik niku malam napa? Malam Jumat. Loh, guyu. Aku salah neh iki. Wis wayang ra ngerti nglungguhi bantal nyekar kaya kleru. Mbah be aku nek pokoke gak melu. Nyuwun sewu justru nyekar sing dilarang oleh para alim ulama niku malam Jumat. Oh iku Jumat iki penuh barokah. Sunah Rasul lho be niku. Yo nek sunah Rasul ning nyekare elek ning malam Jumat. Pas yo be. Elek. Lho kok iso elek iki lho. Jenengan ngerti tembang saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah mbambahe sampean sing wis mati malam Jumat ku mulih ning omah. Lah nyapa sampean ya nyekar ning kuburan? Itu sifat ya. Arep golek nomor ning kono yo. Sisipan sampean iki Sifat. lah ngono lho.
titeni. Mergo nek malam Jumat iki Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati, pepundhene jenengan sing wis kapundhut mulih kabeh ning omah. Lah kok sampeyan ning kuburan arep gendak siti sampeyan to? Arep royan karo pakku mesti. Dadi dina malam Jumat iku ora apik ya, Mas. Elek. Pas Mas tak golekno dina sing becik pas dina libur malam Minggu. Malah koclok kowe. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbah-mbahmu sing wis mati kuwi pacaran ning Bonbin ning Kota Lama, kuburan sepi. Pacaran karo sapa? Yo Siti. Kowe kocok iki lho, malam hari ini kajate tasakuran, Mas. Lah tasakuran ingkang wigati paestu masalah Siti. Waduh, glosor nggih. Mugi-mugi sedaya anggota organisasi Papabri, Mas, pun paringi panjang yuswa sehat walafiat, wabil khususon beliau Pak Estu hari Subagyo. Mugi-mugi panjenenganipun panjang yuswa sebagai DPD wilayah Jawa Timur. Betul. Hebat atas beliaunya. Insya Allah semoga dalam mengawal pemerintahan semakin lebih baik untuk kita menuju pada tahun 2045 Indonesia Emas. Ya. Malam ini spesial Pak, bintang tamune wonten Mbak. Sama Nduk? Lintang wonten Mbak Niken. Terus? Niken Salindri, Niken Salindro. Pas. Ya. Pertanyaannya satu. Apa? Kenapa kok angger wayang Mbak Niken selalu ada? Kenapa? Karena lagu campursari itu sekarang lagi booming, Pak. Apa? Saestu. Apa to, Mas? Campursari ki akeh sing nyenengi. Bahkan bukan hanya Indonesia tapi sampai luar negeri. Internasional. Setelah saya selidiki, ternyata campursari itu memang judulnya elek tapi isinya apik. Maknane apik. Contohnya? Nyuwun sewu jenengan ngerti lagu Mendem Wedokan. Ngerti. Judulnya elek apa apik? Elek tapi isinya apik. Isine apik. Mergo ngelingke wong aja nganti. Nah, wong kerja dhisik lagi rabi ben ora pengangguran. Leres to? Bener. Mister Mendem judulnya elek isinya apik. Ya. Ngilingke wong kuwi aja tumindak mendem sadaro. Ben orang rusak rumah tanggamu. Judulnya elek isine apik. Tali kotang. Ya. Judulnya elek tapi isine Pak apik. Kowe iki lek omong gak tau bener tak tonyo ki ngono iki. Ya Siti. Isine Siti nah kowe mangke kok. Lah ya, ini juga tasakuran beliaunya Pak Estu, para putra-putra beliaunya wis mentas kabeh. Wah, nembe dikum nggih. Loh. Maksudnya wis berdikari sendiri, wis bisa mandiri, bisa mengharumkan nama beliaunya dan nama negara. Betul. Wah, niku cara pepatah niku napa, Pak? Apa? Taruna ngungkuli bapa to, Mas. Apa kuwi? Lho, seorang kesuksesan seorang wong tuwa ora luput teko anak upamane ngene. Pak Kangko dadi dalang. Iki bapake mbiyen ya dalang hebat. Ya. Bapake prajurit, anake paling gak itu mayor jenderal gitu, Pak. Lho. Dadi nek taruna ngungkuli bapak niku maksude Yo. Apa jenenge kuwi anak kudu ngungkuli wong tuane. Kuwi kudangane wong tuane ngendi wae tumrap anake sing luwih lair luwih. Keri kudu luwih apik tinimbang sing dhisik. Dadi jenengan nek ndongakno cah cilik niku muga-muga taruna ngungkuli bapak. Niki tembung sing pas tapi kurang bener. Lho. Sik to. Iki salah neh aku. Lho, kula niku elek-elek eskar lho, Pak. Eskar yo apa? Sarjana karaoke lho, Pak. Yo pas to Mas, tembung kuwi to Mas. Taruna ngungkuli bapa kuwi tembunge pas tapi kleru. Lho kok iso kleru neh? Nyuwun sewu nek apik, nyuwun sewu kados putranipun Bapak Estu. Taruna ngungkuli bapa, bapake mayor jenderal paling gak sampeyan anake muga-muga insya Allah dadi Kapolri. Apik napa mboten? Apik. Yoga. Bapake dadi yoga, anake didongakno muga-muga sampeyan iso dadi dalang kondang. Apik mboten? Apik. Niku nek pekerjaane apik, saiki nek pekerjaan bapake elek dadi maling. Taruna ngungkuli bapa, anake kudu ngluwi wong tuane. Le, pake dina iki nyolong TV 9. Sok ben awakmu nyolong TV 30 ya. Apik napa elek? Iki keten pas napa mboten? Ya ora pas. Nah, aja digebyah uyah, Pak. Ndongakno niku sing apik, muga-muga iso miguna tumrap nusa bangsa lan agama, bekti karuan wong tuwa, iso ngarumke jenenge wong tuwa niku sing pas.
bolak-balik keweplok ke ora nyawer belas. Kowe iki wis ditimbali mrene iki mbok seneng bahagia. Sakit silaturahmi. Dwi Colaras komplit payo pas Dene Mas Ibu Aranggono piye Mas? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 dungaran kok bengi iki iso kuwabeh to. Domongi ya. Sebabnya apa to be bengi iki kok do mangkat kabeh? Lah iki kan termasuk sindian tetape Dwi Colaras Indonesia. Ketambahan Mbak Linta kali Mbak Niken. Oh, iki wis keluarga seragame padha iki. Oh iki anggota tetap. Oh. Jadi bayarannya separuh ya Pak ya. Ayo lek jawab mending enggak mau ngono kuwi mesti. Halo, coba berdiri Dek. Heeh ya. Ada musiknya nggih? Ada. Oh iya Ada. iya. Arep ngopo? Wah iki nek Niken iki lagi hit seneng iki. Iya. Teng pundi-pundi niku saiki setelane Niken. Heeh. Bojoku anggere bar magrib mesti nyetel Niken. pojok kampung kok. Terus kalau sponsor Niken. Oh iya. Wah, iki lho hebat ning anak kaya ngene iki lho. Piye Mas? Sa cilik cita-citane dhuwur wis iso nyenengke wong tuwa. Lah nek anakmu Ngapa? ya ora kaya Niken iki cita-citane pengen dadi apa? Anakmu yo lho Lah kok. anakku cita-cita jelas dadi polisi Mas. Lah anakku. Lah anakmu dadi maling ngono kok. Lah kowe nek ora pengalamanmu mau nek TV ganti TV 30 nek ora pengalaman pribadi Anakmu dadi apa? polisi, Anakku. maling. Lho kowe mestine matur suwun ning aku. Lho lah ngopo? Soben anakmu cepet ndak pangkat. Lho kok iso? Lah nek ra nek maling, anakmu arep nyekel sapa? Kowe ku matur suwun ning aku, dhewe wangi ora gelem. Wis dol omong dhewe dol gundul kowe. Anu Dek Siti. Iki kok. Nggih. Nyuwun sewu. Nggih Kang Mas. Pripun kabare Mbak Niken? Alhamdulillah samenika pangestune panjenengan kula sae Kang Mas. Kabarmu apik ya. Injih Kang Mas. Dek ora ini ndok buduk tonyok engko lho. Kowe arep ngene to? Yo Ora omong. Lah aku meneng. Kau kosong kowe. Oh alah. Mari mikir Siti lho ki mau ki. Ora iki kowe takon kesempatan nakoni sing apik. Lah nek kok piye jajal keku? Nakoni Dek Niken. Ya. Coba tangan yang sebelah kiri yang mana? Kamu tahu nggak cinta itu apa? Kamu akan meringet toh? Wong sirahe mekat lho kemeluk. Ini keringet iku mergo aku nek cedak cawe do ayu. Kuwi mesti grogi Nadianto iki sak adikku lho. Ya ora perkara. Ya ora adik anak nek kuwi. Kuwi lagi kelas 1 SMA kok. Lho, kula kelahiran 2021 lho, Pak. Lah nek wis tuwek kowe. Anu aku kan bayi tabung. Tabung apa? LPG. Anu Dek Niken. Iya. Sowan di DPD Pepabli Nggih. Jawa Timur. Tahu. Sampun panggih Pak Estu. Sudah? Piantun ingkang pundi? Itu. Asli Nganjuk. Oh. Kota Angin. Betul, kenapa di Surabaya? Kenapa Surabaya kok plat nomornya L, tahu nggak? Enggak, kenapa? Karena Surabaya itu dekat dengan laut. Lah kok iso Oh ya, Tanjung Perak, Tanjung tapi- Perak, tapi laut Siapa suka boleh ikut. Itu mau montret loh Mas. Ya Allah, gila nih. Ojo. Aku nengene malah kayak bensus. Oh, nek plat L kuwi mergo tepi laut. Nggih. Oh, nek dasare. Om nyuwun sewu lah nek omahmu kok mesti plat kendaraane S ki apa Tuban iki? Karena di situ banyak makam Sunan. Lho, contone Makan Sunan. Ya Sunan Bonang, Makam. makam. Oh, makam. Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Geseng, Sunan Dar, Sunan Dir, Sunan Toy, makamnya Sunan. Apa enak Nek nyuwun sewu daleme Pak Estu kok mesti kendaraane AG, Mas. Nganjuk. Iya nganjuk. Nganjuk AG. AG niku sebab anginnya gede. Oh bener, bener. Nganjuk kota gede, an kota angin. Oh ya. Kediri ya Aki. AG. Mergo tok kono AG akeh gunung. Oh, iya bener. Ya. Anu, nyatine. Lho nek Jakarta kok B. Nah, Kan sering banjir. Oh, iya. Sering banjir. Lah Ponorogo kok AE, Mas. Heeh. Kan daerah Reok. Loh, Nah, apa hubungannya? lho Reok nek senggak piye? AE tuh. Ora Seriok senggak B ora ono. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Itu penyakit masyarakat. Iya, penyakitmu. Sorry yo, aku wis gak ngono kuwi lho. Wis Masa? mati yo. Oh nek ora dikancani iki aku ya wis. Wis ora entuk to Mas kudu menep atine mergo wis Menyapa dulu kagem bapak-bapak.
Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani, sugeng dalu, sugeng Sugeng apa tuh? Mbah, Sugeng apa? dalu itu kan selamat malam. Ya. Kalau bahasa Inggrisnya kan good night. Good night. Kalau bahasa Arabnya itu ba'da isya. Apa mau? Ba'da isya. Tak kira ki tenanan. Ya bener badhe saiki bengi. Lagi Esuk ni apa ben ya esuk? ba'da subuh. Aku bahasa Arab iso, bahasa Inggris 1 2 3 4 5 6 shot dot tok. Hei. Kuwi Arab Mas, kuwi Arab ki kok. Wong Inggris akhirnya ning Arab Pak. Apa gebiau-ya gitu loh. Mbak Niken memberi doa Nggih. apa kepada Pak Fabri yang dengan usia yang 65 cantik? Semoga sehat selalu, Amin. panjang yuswanipun, awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki kang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebal. Amin. Amin. Sampun. Dungane cah polos, cah suci ki Pak insyaallah gampang kabul. Wah tenan Pak luar biasa. Wis anu kelas saiki kelas piro, Nduk? Sekarang sudah kelas 1. 1 SMA ya? Iya. Wah, hebat. Cita-cita pengen dadi apa, Nduk? Pengen jadi dosen. Oh, elek lho. Loh, Wah, piye to cita-cita mencerdaskan Generasi milenial loh Mas niku. Boten masalah mencerdaskan, jadi strata pendidikan dosen itu masih kalah sama guru. Paling tinggi itu guru, Pak. lah aku ya tahu kuliah. Kok iso? Ora ketang S1 aku ya lulus. Ya toh dosen itu tertinggi. Iya. Paling dhuwur iku guru kok dosen. Dosen iso? Mas kok niku. Guru. Kok iso? Loh, buktine ning gone wayang ana Bathara guru paling dhuwur, Bathara dosen bono. Waduh. Iki Sampeyan sing goblok. Bapak iki Lah wong apa dunia nyata dipadane perwayangan. ketoke nek gak omonge kleru idonono kan. Aku jane sirku ya ngono. Lah ya omong kok Tapi ya dhewe wis ngidu terus. Muncrat-muncrat terus. Alah wong kowe karek nampa ora melu ngetokne lho. Aku sing ngetokne sampe keringetan ora piye-piye. Ayo. Wong kowe ning iso karek Kuwi dagelan ngiler ya kuwi kok. Mbak Ayo. Niken apa lagunya? Pun Ah. aku Ayo kowe sing bawa sing nembang niken ayo. Oke, alas. Digandrung jajal. Slendro. Slendro. apa di Iki lho kok kowe ta, Pak. nyeluk aku ini. Oh iya, aku lali jenenge Slendro. Anu juga salam untuk teman-teman penggemar wayang Duk Niken Salindri. Nggih. Salam untuk Sanidi dimanapun Los Jaya. Ini banyak sekali yang mirsani lewat YouTube Dwi Oh, Jelas nggih Indonesia. mau ada 5.000. Ini sudah mencapai 7.300 di YouTube Dwi Jelas Indonesia. Hebat. Ini diparak nih rene kabeh prenggone ra muat. Wah, Oh, nggih. Wah, 7.000. 7.300. Kowe nek ora perkara Siti ra mungkin sampe kamu lho. Kok pede men to? Ken. Niken Salindri. Terus ya. Ini hubungannya kasmaran nggih. Oh, iya, no. Iki wis dewasa nggih. Oh iya. Loh, aku ki wis dewasa lho. Wis dewasa kuwi. Nah, aku cah cilik no paling sama tak idek kok. Lah cah cilik kan gak ndek salah. Oh iya ya cah cilik ra ndek dosa. Lah aku saiki arep ngidek sampean kan ya ndak mungkin. Ojo, Lek ning lho. panggung, lek ning isor mbuh. Alah ora apa-apa paling ya ora dihukum kok malah seneng negara mate kok. Wis seneng nek aku mati bojoku arep mbak pek yo. Lah wong bojo pincange lho. Kowe ra pincang kowe lagi tiktokan goblok. Lah piye? Kan pas ngene to lho. Hai guys. Bojone melok lho kok tegel bener iki. Tuk tuk. Bawa sik Pak. Oh bawa. Oh iya, engko ketopraan ya. Heeh, bawa Sendro. Rukun Islam. Asmara wong gandrung. Iki gandrung Mas ora religi ya Mas ya. Gandrung Mas e. Oh salah to, Mas? Bapakmu betul tapi liriknya sing salah. Bro Mas mau kaya lele to, Dik. Ora lele iki kobong bang kenal pot. Wiwitane Ya, ki kasmaran ki, sesi deman iki. Iki karmane penjane Bapak Estu. Karya-karyane Mbah Haji Sukron Suwondo iki karmane beliaunya. wah tak tembang nih. Piye Mas? Mesti itu. Apa? Beliau langsung keplok. Oh. Iso iki.
Anderek sang pake tuduk tuduk Oh, alah. Kang Mas. Doprakan. tuk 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 Doprakan Mas. Doprakan. Panjiku terus Mbah Sandirono. Iki. Kendang dimulai. Ngomong. Kakang Mas. Ketoprak kucluk. Ket mau makan tak tok. Jane toprak apa bakul cilok? latihan iki sapa kerbape bre krungu bre tuk Tok ki mandek. tuk niku mandek Nek kentuk nek ana nek iringan bareng ayo tuk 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 tlung dak tak jreng ya tuk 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 Diajeng iki. Kowe jare toprak apa pocong to, Dik? Iki. ketoprak kaya Coba suarane piye? pundi Pak iki ketoprak ki nganggo omong kasmaran. diajeng niken katresnanipun Kakang wong ayu Kurang gede Mas, suarane kurang gede. diajeng niken Kurang gede. diajeng niken katresna Kurang gede ya, Mas. Diajeng niken katresnanipun wong ayu. Kurang gede. Diajeng niken katresnanipun wong ayu. Mas tulung koyo ya akhirnya aku malah monster koyo itu. aku iso make kombi ya Bel. Ketoprak iki dadi bambangan iki dodo dibuka, ya toh. Sikil buka titik. Bokong ngedet mengguri. Kurang ngedet. Dodo dibuka. Terus mlaku. diajeng Ketokne stroke kok pases gitu. ket matamu yo kan ngono ada golek grup liya iya Ojo. Ojo. Jare ape mbok nyenengi bojomu. grup laki payu 5 yuta ya buyar 5 juta aku ya 750 terus ngono kok. tapi kan mangan jobo priya gimana Nah, iya. gitu bagus angolah budaya terus diajeng Sowan menyang kutha gedhe jagat tepung gelang anggonipun Kakang Ngupadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana wong liya ya mung kowe diajeng apa ning atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur wong katresnanku diajeng Sesideman niku nek selingkuh to, Pak? Iya. Berarti kula sing selingkuh nggih. Ah. Nek golek selingkuh sapa? Sampeyan no? Aku. Hah, Terus yo kenapa? pas kowe nek milih aku wong gedhe dhuwur ngene kok. Oh, dhewe lho sak pantaran ngene. kowe selingkuh karo kuwi kowe rabi anakmu sak mene-mene iki lho Lah nyapa? Padune Mary Weisin. mending kowe karo aku Lah Ya kowe nyapa? ra ndek rambut ngono lho. lho perkara rambut iso dikrembut Lah aku rabi karo sampean pendak anakku kok bathuke anu. kowe Salapangan. putih aku ireng so ben anake awake dhewe kuwi kaya Kayak ulo zebra. oh iya ireng putih terus nek diajeng karo awake dhewe mirsani Pak Estu wah
Ali-aline Pak Estu iso apik iki. Ngemis. Ah, sorry. Kula niki mboten ate. Pak Estu niku piyantun budaya. Ah, iya. Umpama munggah wonten panggung badhe ngendikane apa? Upama arep nembangi tembange apa? Upama arep nyawer pira niku cetha Pak Estu niku. Wah iya. Nggih, Pak nggih. Saru Mas. Saru. Napa? Matur karo Pak Estu kok saru lho, dagelan kok njaluk saweran iki lho. Iya ya Kak Mas Guyon. Saruna iki nek Pak Estu ora maringi lho. Ayo kono Gatro. Bandara terus Kene diajeng. Nak keto marang aku wong ayu. Weh, golek pasangan dhewe. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5 ya mung sliramu sing tak tresnani wong ayu. Jadi aku selingkuh. Lah aku selingkuh mbek sapa? Kamu sudah jadi milikku loh. Tapi aku maunya selingkuh. Kamu kok gitu? Kalau kamu aja sih nggak cukup karena kamu miskin sayang. Walaupun tapi aku miskin, tapi aku kan jelek. Loh. Jelek kok bangga. Nah, jelek kok bangga. Lah, Mbak, Ya bangga, aku bangga ndek bojo jelek. Aku nih bojo ganteng. Bojo jelek iki ya dipakane wedhus-wedhus moh e. Iya ta, Dus? Terus Aku mbak pakane wedhus. Hah. Nek aku ora apa-apa, tapi wedhuse gelem apa ora? Lah ya makane. Paling ya moh kok. Ayo wong ayu, nembang wong ayu. Inggih Kang Mas. Selendang kuning. Pas yo bi karo aku yo. ya engko 10. Kang saking ukir. Coba delok kae. Kayak ana rembulan kang dadari. Picek. Lampu nek Lampu iso rembulan pasangan picek ya kuwi. Piye kok Mas sampean iki Mas? Ketularan. Awak dhewe ku wong normal ya, Ndek ya. Heeh. Diajeng Inggih Kak. sawangen kae. Kayak ndas kabeh sambel kae. Sak menika dek napa? Sak menik. Ora aku sesuai kok wedi to karo saiki aku. Bojoku. Malah kok bojone kancane kok mbok pangan. Aku ki kesel lho. Iya ya ora juga selek ya. Sak menika sanes ndas Kang Mas. Apa? Sak menika wong. Oh, piyantun nggih. Nggih, piyantun sing mirsani katresnane kita berdua Kang Betul. Mas. Awake dhewe tresnane labuh Tresna Sambaya Putra. Disekseni karo wong piye to? Labuh Tresna Sabaya Pati. Pati kok Sabaya Putra lho. Kaya jaranan iki. Sabaya Pati ora sah meri karo tanggane ya. Sigar kene. Dewe-dewe ya, Mas. Kene kon genmu iki rene sampai kowe melangkah ning gone garis iki. Panggung iki tak pel 7 dina 7 bengi. Wah, jajake alirane. Ya berarti melangkah rene ben ganti pel. Aku kok kaya haram-haramu to be modelmu be. Nganti semoga ladoh kowe. Ora apa-apa dia. Anfauhum khairum Alah. khairum mas anfauhum linnas. Sing artine apa kuwi? Saapik-apik menungso kuwi menungso sing wis tau dadi linmas. Lho. Yang bermanfaat bagi orang lain. Aduh. Angel. Kowe ku lek omong ora usah nirik-nirik kok lali. Lah, kita berdua itu pasangan sulit bicara. Iya. Kowe ngersake mobil apa bakal tak pinangkani wong ayu. Alah-alah wong melarat e kok. Oh iya lah bayarane 750 sing mangan jaba sebulan ndak payu. Iya lho iso ngono. Aku pengen mobil sing lawange kena dibuka kuwi Mas. Apa jenenge? Bandoso. Itu loh Mas, lampu. Apik lho. Apik sepedan Pak Bendoso serane ngene. La ilaha illallah. Iki jan tangga ki ora rukun blas to Mas aku. Padune bojo mape seneng aku tak tolak lek. Loh, Bojomu mang ape seneng. dapuranmu kok keong e. Keyang. Lah timbang Lah bojomu gundul. bojoku gundul ya. Gundul ki ana fungsine. Wis gundul kayak pentol korek ngono. Rumangsamu Heeh. sirah gundul fungsine akeh. Apa? Lah TNI nek latihan tembak, nek ra nggih sirahku ra pas. Lah bojomu sing gundul maneno padune bojomu ape seneng aku ora Lah gendek. iya. Lho, timbangan aku milih sampean lho. Apa ya aku mending milih Mas Ardi.
Apa gelem kono? Masa bojoku ngene iki, tapi biyen bekas Akbar. Lho. Cangkeme diatur. Ayo wis ndak nembang ora sanggatino tangga omong elek kuwi. Heeh. Iya. Ya. Selendang. Selendang Biru. Suara kurang permana ing wasisang ngungro. aku ya pengen nyanyi ngono kuwi lho Kang Mas. Nyanyi. Lerena sik. Adzan subuh, lerena sik. Suarane lho kuwi elek. Siramu nyanyi bawa nduk sing apik ya. Terus ayo nang. Angrurung Marang bendara. elek lho. Apik. Wah, terus ngambek. Apik dia tuh sayang. Ora sayang. Enggak anu elek iki dadi Enggak, bojoku iya, sayang. ngelem ngono Enggak, kok ya. terus sayang ya. Srabi yo kono wae nek. Sayang. Aku kadung tak pulsa akeh lho karo kowe. Wis to tak Pulsa Evan apa? ngene aku lho tuku motor Grand yo iya. Keren yo bangga. Lho irit lho Dik iku. Ais diajeng angrung-rung. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Ya. Bisa ta? Iso. Alah, Piye kowe njajal Dajal iso ngincangke paling nek tendang alis Jawa. Dajal selawatan iso ora? Selawatan iso ora? Lho iso to. Dajal iki. Ngece ya Mas. Ya selawatan. Selawatan Dajal. Saiki wae Dajal. Dang, Dajal iso ora selawatan? Dang, ora iso. Iso. Iya, iso. Dajal iki. Salatullah salamullah. Ala umum nih, Dajal 17 Agustusan iso ora? Ayo iso no. 17 Agustus Tahun 45 itulah hari. Saiki 17 Agustusan gawe selawatan. Lho lah kowe iso. Lho. Piye njajal piye. Pinter awake dhewe ya. Ya pinter dhewe ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Lah. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Salah. Merdeka. Selama hayat masih dikandung badan lalah. Solawatan 17 Agustus. Iku nganggo nada apa kowe nek ro? Ya lalwatannya. Alah coba dono kiratung iki. Ya lewatan ora apal apa? Piye? Ya lewatan ku jadi keempat deh ya. Kok ngawur to Mas? Terus entek nunduk. Terus no sasi deman. Saya Dek, salam hormat kagem putranipun Pak D Pak Rawuh Pak. Oh, ngoten. Sing dalu, Mas. Nggih, sebentar. Sugeng Mas, nggih. Salam hormat ki lho, hormat. Hormat Mas. Sugeng dalu. Nggih. Mangke mun siap nyawer nggih. Ya siap, nggih siap. Aman Pak, aman. Ya bar iki ya, bar iki. Nggih, ngobar iki kali Pak Estu Pak. Pak Estu diatur ndak. Pak Estu. Tapi omong ngono. Apa? Kon nggo dompet. ATM. Heeh, Dik. ATM Bank Mekar. Kuwi genmu. Ya ora duwe. Ayo monggo Dek. Ya jalur. Luwe becik patenono timbang berpisah. Celestial
sugeng wungon. liwat kincake Sena, iki ada rawe penggemar wayang luar biasa dari paguyuban Ika Ragil. Ya, Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul hadir di lokasi. Wah, nggih. Monggo sugeng wungon sugeng amirsani uga Mbak Ceng Ani nyuwun lagon apa ki ninggal katresnan engko diaturke. Ya, ya. Lanjut, Nak. urip ana kutha Dangdut Jaipong, kanca-kanca duit selaras Indonesia. Yo, Niken Lintang Kairo.